Ayo diawali saka panaragan. Mbak Niken ora nolak. Iya no. Sarwa saged tok. Wah. Yo, panaragan kaya piye ya. Coba ben Niken dhisik. Yo. Olahragane kaya ngopo? Entek itu tak dedet-dedet yo. Wong lanang diles Niken ya. Tenan pokoke. Apa ora kowe? Ayo. Wah. Ayo. Ayo le. Ayo, ganti iki. Oke, oh ya. Ganti coro iki. Wasik. Ayo. Arek sarep tuh. Bate. Es. Urung yae. Lagi. Hat. Oh, jemek. Iya, tepuk tangannya mana itu? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tiba. Jungkir pas ndase. Tepuk tangannya ibu-ibu. Kapan koprole? Bar niki lho. Ya. Lah, ngono tak aku ya bisa. Koprole iki. Koprole male. Ya. Sikile ning dhuwur sirah. Ya. Bang. Gila tenan iki. Ayo. Wah. Ya. Lah kalah. Sudah Mas, hop. Stop, hop. Le, sampun. Ben. Mas. Pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arek badar sejatine wujud ki lho arek malih ganteng kita ya. Kita arek malih ganteng iki kita ya. Oh, dadi. Lho lah kok Aku nyuwun kenonge. Dong gong. Ya. enek sing ngobah. Nyenil.
Gonge. Gong. Nah. Amit pasang paliman tapi sinapet no ilo dina dumawing tawang-tawang mungkin di pamandang tolak sari pemasi kebencian soko. Mayang koro. Lagi keteke. Iya, kita ini. Dadi eyang mayang koro. Assalamualaikum, salam. Tepok besok liak kali hasem lemah bang nyimpang lemah putih ngikris. Yung. Kok mirip kayak seneng ujangnya ya? Ya. Tiga mulai payu. Lele. Lah. Tahu jaran jang. Ayo. Wablok. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kayak dirembeti ular. Nek kesempatan nih. Oh, cek. Cek. Apa? Nyuwun apa? Oh, Mimi. Assalamualaikum, salam tebak basok liak kali asem lebaran Mamam. Keplat papan ipo pancer bener dan senan kliwon pon paing lagi wae kan senan kloso paing pon alfamat di barat bener kan. Kan. Kok. Dipamahne. Bahaya. Kan. Tulang. Iya. Wes, nah. Aman. Baik langsung hilang. Kok kapan kok cecil roti kan? Ini kan jangan kurang ajar. Wes, baik langsung hilang kan? Oke. Nah. Tiba-tiba batuke wong. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan. Oh, isik. Ini kan jangan kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo ana heran. Wong dadi iki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi iki umume iki lho yo nyuwun kembang to, Mo. Oh. Kembang kalih dupa. Menyan. Terus sampe kok jejeli roti mau. Roti. Akhirnya mbak terus gumoh. Baik gumoh. Iki Mbak Dia ya? Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enak aku lho. Lah. Dia iso. Lo ngono mik. Miken gitu ya. Ben nembang apa karo niken? Iya. Mengko wonten pamundutan sikep to, Mo? Sikap Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Iya. Coba nadanya. Oh, Siapa siapa nih? Siapa nono? Hei. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kono. Bocah ki malah. Ayo ndelup. Gua irono. Ndelup. Siapa nih, Sik? Langkonmu lho nggih nyaponi. Siapa nih, Sik? Kak iso undelup lho. Lah jenenge Victor Undelup. Nah, Nah, ngono. Wong kudu resan. Ganti pangan.
justru senengane. Sinden. Sinden disirati uta-utane niken ya duwemen. Ya, Oke, oke. Yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sehono ngenteng ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kan